Agnes apa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Mbuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih. Ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lunget. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep dlentrekke liyane mesti. Ora tak dlentrekke. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. So ning daerah wetanan nang mrene arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton. Wow, Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin. Wah, ayo. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Baung. Kok kirek barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin wah kowe kono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalis lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Rasa isin rupa gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sombong ya. Kurang ajar iki. Lah Nah cara aku dunake biyen kok urung ngomong saiki kok cokot piye. cokot ya ora krasa. Ora ndek untu kok. Gusi iki atos e. Ha pingget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum karang iki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya dadi ya wis sesideman modar kowe ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok angkatanmu. Oh angkatanmu sudah mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur? Kok Lah dongane? wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ana ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngene wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladene. Ora tepur apa. Biasane aku maju wis kandang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa Idin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ora jelas tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu.